Tapi di kurung ngapus, ngapus. Oh, tapi sih anu. Tapi lah, ya, Mas Darjo. Sama dulu nang ini itu beli David. Iya. Eh, kisah musak pasaran nih, kuda. Gendeng, lah karu-karu. Wingi kemari ya, dicung lo kusak ketemuan. Iya. Kacer malah kau dimula sewu, rong puluh sewu. Ayo kukut terus nong ini dia. Jadi pak dengan kayak panganan panas-panas bilang brodol malah. Bungkusan mel bobol kang lawes kowe iso dicoba dikekno menen aku bendino ngono wis ora perlu tak resi kan dhewe lah yo ngerti gak sih gelem iki nek dipangan ora kira aku iki malah semu dipangan kok nemeng pas aku terus iya kadang bunyi ya kadang awan ya bunyi gak mesti tak sae dhek ngono yo roh kan ajene wayahe ngunggah aras-aras nang ngono sik Surabaya rungon-rungon tibas kelas loro ati kan anu kok durine kelas loro ati aku Jurine Thank you.
Untung mah. Bisa 30%. Bisa 30%. 30. Thank you.